asal rapat sore. Iki aku ceritane ngene mau tanya-tanya apa tak kok. Pito ya jenenge YouTube-mu kebendet nyapa ngono. Intine iki nyapa. Ora kebenet kok. Lah iya nyapa kebendet iki. Ora ya kebenet. Kebendet iki masalah apa ngono lho. Masalah keong racun. Alah bujek, kok dicek kae gue serpong. Oke kok di Koma. Oh, tangi turu. Bisa jauh ngono sedih beraya. Lah aku tahu kebenet sebenarnya. Beda, Bos. Jadi apa yang minta? Baik beda, Bos. Beda, Bos. Ngono hati-hati ya. Oke Ji, kopi Ji. Terima kasih Muji. Sudah membelikan kopi pizza. Bayar ini kok loro aku mbuatan. Yo ora Muji to dibayar. Iya to. Telu, papat karo kowe to? Ya akeh men. Telu wae. Ya telu. Bikin. Ya. Apa ta apa? Ki piye to maksudmu ki piye ya Allah ya kok ngono aku kok kasihan kok berapa hari aku lihat live-mu kok jam berapa kok ora tau enek lho nyapa ngono lho. Waduh. Kadung yang meneh bos ikene ya. Kasihan bos. Biasanya yang meneh iki sudah. Tapi wis entek lah ya. Biasanya yang meneh tetap layar. Ben. Ngono ya aja sedih ya. Di sapa sih sedih? Ya wong ora roh kok. Ora kabeh wae nek alangane. Lah iya. Seneng tenggon pas alangan, gak ngerti. Wong aku ngomongi ya ora tau ke anu ngono si waca amel ya gak apa-apa. Pas ku enek Prisma Live kae. Wis enek Prisma Live. Ya masuk Prisma Live biayane pas ibaratnya itu padha ning TikTok. Wong kan Prisma Live kan ya aplikasi to. Lah iya. Jadi mungkin aplikasi ini kuwi gak iso menunjukkan anu. Dilek kono, Cek. Dilek meja. Lar mau guru. Ya ngono kuwi kan uang Wes kan wis entek. entek kadung kebenet. Alhamdulillah. Ya malah alhamdulillah ya. Diborong kok oleh borong. Ya ngono wis muni alhamdulillah kebenet. Oke yuk, diborong kok bersyukur ya toh. Ya muni-muni ya alhamdulillah. Lah gak ora ngapu. Sekarang ya Diborong wis kok. Sapa sing borong? Gak ora sih kok enak borong. pesanan. Oh, sana pesanan ya alhamdulillah toh. Dikirake sing borong muji keng. Kok notane Cek didan. Notane. Notane Cek. Wajoane apa? Iya. Didan yang ipin. Oh, bos, tane bos. Doi. Ketokno cangkemmu ora. Tidak telas ya. Oh, wah, 1000 we. Lah iya ono Tahu kita goblok iso. Iso maca ora to? Kita 100. kamera to. Kamera Fotonya kok duduk. apa? Gak wani duduk to. Monya. Momanya apa? Ya apa to kok? Kamera to. Cek Ya apa yo biar Cek lah. dikira kok bidok itu ya. Wis wong saiki wong telagan kok iki kok. Wis Dewe wong to bro lah. oh. Wis saiki amor cacah wegah wis. Saiki wis wis kondang kok. Wis kondang wong telagan. Dewe wong to bro lho apa to? Lah dok. Wis kondang bos wis. Wis to bro lho dok. Cangkem ya, cangkem. Oh iya biar gak tak foto. Jadi foto pro jadi kaya ndok jadi mujek. Biar. Oh. Bisa. Ben. Iya, Ben. Kita saiki wong telagan. Oke, Bos. Nek mengejek orang tahu pura jerene muji ya sing ngomong. Cangkemmu. Muni dhewe kok ora tak foto. Hmm. Ya foto saiki wis Iki bakulan kok. sapa? Bakulan apa? Wong dadi asisten iki. Oh, ya ora apa-apa, nek saiki wis lali karo wong kene kok. Wong dino kok. Karo RT 31. wis lali. Ya. Ora kok, Pak. Lagi sobat ra kakane bidang RT 26 kok. Saya tahu Cik seneng-seneng ya sobat ndak uring. Ya ora antara yo mau kerja. Kerja apa? Kerja ngene darbo.
Badine yo. Jadi kan ngebahas teman-teman jadi muji jadi wong pro jadi menit kayak apa? Aku gak mau. Maksudnya piye? Cek, Ngono lho. sekape lho. Apa toh? Ndah Iki sekap. apa? Ini. Ya mboy apa kok? Iki apa? Ya ora ro kok. Tenge wi kena mujak ora to, Blok? Ora yo teng kuwi. Aku ora apa wis gaya wong Telagan wis gaya. Dewe kamu tak pura no. Oh iya ya ta wong Topro yo ben to. Aku kanca SKC kok. Lah iya kok kenyek wong Topuro tak takoki. Maksudnya piye kok kenyek wong Topuro? Nyek Lagan. Oh, weh. Lah, emune wis dhewe wong Topro kaya apa kae domeke ya, teman-teman. Oh. Saiki ya wis gaya apa? Iya kaya apa aku ngesakno wis saiki DJ karo ki sombong wis. Wis saiki wis di YouTube wis. Weh, lagi yo duduk. YouTube ku dhewe kok. Ora YouTube wong lho. Ora jero pangan. Oh. Saiki wong wis ngenyek wong Topuro bos. Dewe nyek nek Lagan. Pokok. Wong Telagan yo apa wong Telagan? Omor wong Telagan. Ya aja susah to yo kebendet yo aja susah. Kok ora ada kebendet aja susah. Ya aku ora tau susah. Lah kok. Ya ora biasane susah kok. Kabeh wi ana resiko. Mesti resikone ngono ya wis kita. Ya ngono kuwi gak usah dienggo lab, ngono kuwi gak usah lab biasa wae. Ya urusanku to. Mbah arep gaya jengke gaya apa kan yo. Wis kadung. Channel-channelku dhewe kok. Waduh, kasihan doyok malah. Ini kan urusanku, sing penting gak lab vulgar kok telanjang ngene barang wi ora. Masa ya enek. Enek wong ngono kuwi. Ya kayak ngono. Thank you. Thank you. Kopine bos kopi. Ya ora apa-apa penting kopi hitam. Kowe njaluk ora to? Jadi biasa ya. Ya ora weh TikTok kok. Iya. Duitnya aja. Mau aku. Mau wong mujek kok sing nukokno mujek kok. Ya gini lur ki sikatnya doyok sudah diborong sama orang siapa saya nggak tahu. Yo iki karek kuwi kok diborong piye to? Ampune diborong. Borongi wis diterne. Oh, ditero turane karek kuwi tok. Alah karek saiki ya. Kira ta sak ngene iki? Aku kok. 100. Lah murah ya. Ya apa ora wani? Ya ya jauh. Lah tak gua apa aku borong. Arek itu sapa lho? Ndang lab. Live apa? Live berengono tok lho. Aku ora duwe nganu lho. Live biasa. Jadi jenenge ucul diinggah nanya. Pouco. Betul anake blok. Ya ora. Kowe ning ndi nek bengi? Nang arep omah. Lara. Mosok nak kromo wedi. Aku krungu bek jam 10 kae. Lah nyapa ora mbok delok? Nyapa dilak tak kira cek ning jero kok. Wedhus ning guru omahku kok anake kok bingung arep balik mlebu ra iso paling. Sapa sing nglebokno? Ya sapa ora ro? Oh, dia ning jero kok. Ya saiki lah ya ora ro lah pas balik ning bolongan sing ucul nek. Apa sedih ada pakanane wis tak tambahi kowe alasanmu bae wedhusmu dhewe goblok. Ora mungkin wedhus ucul. Wedhus ucul ya mesti mara ning omah jero omah lak bengi. Wong lawang anu dikancing kok. Makane wedhus kuwi mbak-mbak kuwi sukete gene yo doyok. Iki saiki aku wis ngarit suket karo godhong. Jak. Lah iki apa nak Klaten iki lho, Bro. Ya apa kuwi lho. Lah wis kuwi lho enek. Wah, itu pemenang lho. Apane kuwi go apa tandurane wong yo seneni wong ngawur. Sukete wi ora, lak dong telone kan tanduran nek sukete ngisor ya ora to ora apa-apa. Aku wis disuket akeh kok. Godhong bijak wis. Ayo ta ndang piye ndang live TikTok ngono ya. Sakit to live TikTok yo ben. Live TikTok. Nyapa to? Nah aku pengen live TikTok. Ndak to. Ndak to. Iku enak-enak. Malas sedih kuwi. Ya live TikTok lah gak challenge gak rame, Bro. Challenge to rap kopi ngono lho. Lah. Ya gak apa-apa, muga-muga godhong-godhong pelem. Soale TikTok kuwi gak kaya mbiyen. Ora iso anu. Jare sapa aku cek oleh kok. Oleh apa to? Aku cek oleh mesti 50 mesti oleh lho. Weh.
tenan ora. Tenan no tak gua apa dituki kok. Anu PK. Jarang apa ya? Ya lah biasanya nek wong iso PK ra mesti. Pirang jam? Lah PK wis gak suwi-suwi delok ae ngono lho ndak ngene lho ndak sore hari ini nggone doyo melihat keadaan doyo jerene munine ke benet Iki ngerekam apa ta, Jan? ora ro ngerekam apa kuwi kok Syuting ngono iso syuting. ngerekam apa lho ngerekam ora ki ngomong lho kok ngerekam ora gelem dilebokno ning Facebook Pro kok. Wes kono bos ya vlog sore hari ini saya. Oh, wes tak nyet urung kiri. Lah nyapa to? Nyaut tentang kebenet urung. Kebenet to wes tak kadang kuwi menenge kuwi nyapa kebenet iki kok susah nyapa masalah apa Kita ngono. ngomong itu nek mau Terpiye? Diwaca amel. Terus Lah kan karo diwaca amel kan suwi to. karo apa macane? Yo kan di bawah umur to. Ngono ya. Bahaya ya YouTube ya. Yo ora YouTube, kok personal label. Lah yo ibaratnya padha Umur sebelum 16 tahun gak oleh lab. Jadi umurnya kuwi kudu ada dampingan orang tua lah waktu itu tak tinggal mulai. Lah kowe bar tinggal mulai kembali wis mati. Gak kena di komen. Udah kena nggo komen. Kudu kuwi enek pelanggarane apa kudu enek to ya? Ya iya, lab di bawah umur. Pelanggaran ini lab anu mau apa wi? Lab streaming di bawah umur. Oh, Gak oleh. berarti berapa hari? Juga rong, iki setelung dino. Tebakmu Seminggu. seminggu. Ya ki lur ki koyo kebeneke Bisa upload. Iso upload sih. Penting iso ngupload kan penting gak iso golek. Gak ada. Oh ngono bos, tekane doyo. Wis ngono lur ya tak akhiri ya. Jangan lupa YouTube Kenal Jon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.